Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan kawilujengan, saha kalancaran anggenipun pados rejeki. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosa ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung mugi-mugi kanthi iman sing tenanan, iman sing bener, awake dhewe bisa mbengkas sak kathahing lelara memala roh-roh awon sing ngaru biru kawilujengan lan katentremane uripe awake dhewe. Yen kula panjenengan maos wonten ing kitab suci langkung-langkung ing Injil pranyata Gusti Yesus anggenipun martosaken kratoning Allah martakake Injil menika mungsuhe sing sepisan penyakit mila lajeng Gusti marasake kathah banget wong sing do lara sing keloro setan-setan roh-roh Allah mila lajeng Gusti nundungi setan-setan lan roh Allah. Sanesipun tentu kanthi piwulang pakaryan-pakaryan sanesipun umpamani kunjungan wontening griyanipun moro sepuh Simon Petrus, griyanipun Marta Maria, menika ugi kangge cara martosaken kratoning Allah. Ning sing paling kathah menika marasake wong loro nundungi setan setan. Saking gambaran menika ing jaman semanten sing agawe uripe manungsa menika ora tentrem, gelisah, kuwatir, was-was, terancam menika lelara memala lan panggodane roh Allah. Menika ingkang lajeng dipun tindakaken Gusti Yesus kangge nyunarake martosake kratoning Allah. Nah, ing jamané awake dhewe, menapa babagan menika tasih up to date? Kula kinten nggih tasih. Pandemi kala wingi luar biasa. Saksampunipun pandemi, awake dhewe nembe perbaikan, nembe tangi malih. Badan sing kraos sekeng mergo pas pandemi kula panjenengan kelingan nggih sederek-sederek sing sampun gadahi penyakit bawaan menika kenging virus risikone langkung wageng tinimbang sing sehat. Sing sehat we ya dadi cekrah-cekrih dinten-dinten menika utawi nggih sak sampunipun pandemi awake dhewe gampang watuk kula piyambak sing ngrasake kaya gejala COVID nika, sithik-sithik watuk pilek, sithik-sithik panas dalam, awake krasa pegel kabeh. Kados-kados sacara ragawi, menika ketahanane menurun. Menika ing babagan kesehatan. Awake dhewe berjuang supados sehat. Nah, yen awake dhewe bisa tetep njagi kesehatan, menika nggih dados rono anggenipun martosake kratoning Allah. Awake dhewe nyengkuyung wong-wong sing lara supados tansah gadahi pengajeng-ajeng asung pambiyantu dumateng sing lara menika nggih martosake kratoning Allah. Nundungi setan-setan. Nah, menika nggih penting awit menapa awake dhewe menika kadhangkala luwih percaya karo setan, karo roh-roh Allah tinimbang karo Gusti. Nek nang gereja ana Gusti, awake dhewe rumesti mesti tertarik kok. Ning nek nang gereja kae ana setane, awake dhewe ora wani nang gereja. Apa meneh bengi. Setan-setan luwih pengaruh ana ing uripe awake dhewe tinimbang Gusti. Nang wit gedhe kae ana sing tumbuh, awake dhewe terus ora wani liwat kono.
kono kae wingi ana glundung-glundung pringis dalan sor gunung kae. Awake dhewe anggere lekas sore ora bakal wani liwat dalan kono kuwi. Menika pengaruhi setan, pengaruhi roh Allah. Mila yen awake dhewe wani mbengkas sak kataing leloro, memolo lan panggodani roh Allah, menika martosake kratoning Allah. Aja ngasik malah awake dhewe bangga. Wah, aku wingi bar tirakatan ning sorwit gayam kono kae. Dilalah entuk nomor metu nembus. Wah, terus cerita-cerita pamer. Nah menika wolak-wali ing keyakinan. Kados pundi Gusti Yesus anggenipun martosaken kratoning Allah? Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem yang Rama Sang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso nganti kodhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Markus bab 3 ayat 7 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus diderekake para murid budhal menyang sagara. Nanging akeh banget wong-wong saka Galilea sing padha nderek. Akeh banget uga wong-wong saka Yudea, Yerusalem, Idumea, sabrangi bengawan Yordan lan saka wilayah Tirus lan Sidon sing padha sowan Gusti marga krungu apa wae sing ditindakake Gusti. Dene Gusti banjur dawuh marang para murid supaya padha nyawisna prau kanggo jaga-jaga aja nganti kadesek-desek ing wong-wong. Awit akeh banget sing disarasake nganti kabeh sing duwe lelara padha suk-sukan arep sowan lan gepok Gusti. Dalasan roh-roh reget samangsa weruh Gusti banjur sujud ing ngarsa dalem karo nguwuh. Panjenengan menika putraning Allah. Nanging Gusti manti-manti ora kepareng ngabar-ngabarake panjenengane. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi pengaruh lan pesonane Gusti Yesus menika luar biasa. Injil kala wau nyariosaken bilih kuatah banget tiyang saka kutha-kutha sing sowan Gusti. Akeh banget wong saka Galilea, Yudea, Yerusalem, Idumea, sabrangi bengawan Yordan, Tirus lan Sidon. 7 kutha Bapak Ibu. Bayangke, nek sak kutha menika wong 1000, ora mungkin nggih. Sak kutha iki ya minimal 50.000-an wong. Nek jaman rumiyin nggih mbok menawi wong 2000 lah setunggal kutha. Ping 7 14.000. Ambyuk kabeh to suk-sukan pengin gepok Gusti. Mergo dayaning Gusti Yesus sing asung kasarasan, asung luar saka belengguning setan. Luar biasa. Injil paring gegambaran dayanipun Gusti Yesus, pesona lan pengaruhipun Gusti Yesus ing rikala semanten. Menika Gusti Yesus ingkang manjalma dados manungsa. Sakmenika Gusti Yesus minulya ing aluhur Allah yang Putra. Tentu dayanipun ora winates ing raganipun.
rikala sugeng ana ing donya. Mila yen awake dhewe anggone berjuang suksukan ing iman kapitadosan dumateng Gusti Yesus, ampun ngantos nglokro, ampun ngantos mutung, kudu bisa ngasih gepok Gusti, gandul Gusti lan nunggil ing panjenengane. Dayaning Gusti Yesus sampun digambarake dening kitab suci. Mila yen awake dhewe saben-saben nderek misa nampa komuni, menika estu dados keyakinan sing mantep, sing jejeg, awake dhewe bakal nampa daya linuwih saka Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.